ngaturaken sugeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun aturaken sugeng dalu. Pembagian malih kalian keluarga besar Campur Sari Podo Laras. Oke. Disampaikan selamat malam sugeng dalu katuran mateng tamu undangan ingkang sampun rawuh. Alhamdulillah pramuwi saji. Alhamdulillah sing laden sing rewang. Alhamdulillah. Ugi ingkang kanurmatan Bapak Prasetyo Budi matur sembah. Saudara, pada kesempatan malam hari ini acara ini disiarkan secara langsung, secara live melalui Cak Doyo Channel. Dan terima kasih yang sudah menyaksikan secara live lewat layar lebar yang ada di rumah Bapak RT Soekarto yang punya kawasan Mojorejo jenis Mojokerto. Matur sembah nuwun, terima kasih sudah menyaksikan acara ini secara live. Dan juga terima kasih kepada saudara-saudara saya yang ada di sepertiga timur Jawa. Kali ini disiarkan juga secara langsung 3 radio FM sekaligus 950 Podo Laras FM. Terima kasih. 887 Suara Majapahit FM. Matur sembah nuwun. 102,9. Terima kasih New Jagat FM Radio. Dan terima kasih juga yang sudah hadir pada kesempatan malam hari ini di Berangkal, tepatnya ada di rumah kediaman dari Bapak Prasetyo Budi. Matur sembah nuwun dari pecinta, dari pecandu, dari penggemar Campur Sari sekalian wayang kulit sugeng rawuh sedaya kemawon Campur Sari Podo Laras. Halo iki. Matur sembah nuwun. Oke, matur sembah nuwun sanget ingkang sampun dukung acara menika. Terima kasih Bang Simon, terima kasih Bang Joko, matur sembah nuwun. Oke, Podo Laras pada kesempatan malam hari ini tampil secara spesial. Nanti ada bintang tamu, ada Mbak Lilin Herlina, ditunggu saja. Oke, sementara kali ini kami akan menampilkan sederetan acara dari awal, yaitu tari remo yang mana nanti akan diperagakan oleh Ning Denis dan kawan-kawan. Oke, diaturakan sugeng dalu selamat malam bersama Ki Dalang Rama Widodo. Yang beralamatkan dari kawasan Bening Gondang Mojokerto. Hadirin penonton yang ada di rumah dan penonton yang dimanapun Anda berada, acara selanjutnya yaitu tari remo dengan tata busana pria yang mana nanti akan diberagakan oleh
Neng Denis dan kawan-kawan. Tapi sebelumnya kita saksikan dulu pesta kembang api Podo Laras Gelato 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 Celur.
Langkung
ayo dilestarekne keseniane zaman saiki banter majune lo ayo bangun keseniane ayo ditingkatno sinaune dulur di
Pepsi. Pepsi. Ya, hari ini MC-nya senang sekali ya sepertinya ya. Gamoh sekali ya Anda ya. Iya, monggo. Gigi. Sepeda balik diaturakan juga dalu matur semandun. Rawo panjenengan sedaya kula aturaken matur semandun. Nggih. Acara samenika nggih menika monggo. Ingkang kersa nyuwun gending campur sari monggo. Bapak Prasetyo Budi mohon izin untuk dari penggemar atau juga dari tamu undangan yang ingin request lagu dangdut gending campur sari monggo. Katuran kula aturaken dumateng sedaya ingkang sampun rawuh dumateng sedaya undangan monggo. Dumateng enten kula wonten langsung wonten menika penggemar saking Podo Laras. Monggo. Kula aturaken sepindah ingkang kanormatan nggih menika Bapak Prasetyo Budi. Monggo. Bapak Budi monggo mriki sampur panjenengan. Bapak Budi monggo mriki sampure jahe pongan Bapak Budi. Las monggo. Bapak Budi kalian Ibu Budi monggo pinarak minggake langsung, Pak. Bapak Budi. Boten diotos menyanyi jenengan. Kalian Ibu Sri Daniati monggo katuran. Itu Bapak Budi, ini Ibu Budi. Iya. Bapak Budi. Nggih. Ya nggih. Dumateng penggemar J. Diwakilaken penggemar nggih, Pak nggih. Monggo. Nggih. Oke. Satu pemberitahuan, ini ada sepeda motor Vario putih dengan nopol S14810 BCG. Tolong bisa diambil, dan Vario dengan nopol AG 3727 EBP. Sekali lagi, yang merasa punya Vario putih dengan nopol S14810 dan Vario dengan nopol 3727 silakan diambil. Oke, matur sembahun, terima kasih. Oke, Mbak Denis, semoga katuran dumateng penggemar. Oke, wonten nggih tamu undangan. Nggih, niku wonten panyunan sampun. Bapak Alwi. Si Alwi, Bapak Alwi. Pak Alwi ngersake napa? Dangdut boleh. Oke, saiki ta. Tak terduga pertemuan. Podo Laras. Podo Laras. Ayo. Temenan. Jelep. Ada Bapak Alwi. Hadang Alwi.
Podo laras deh. Klantong-klantong. Ayo Wak Awi goyang asik. Rupanya diriku teruntuk sekali. Amoso. Rupanya Bu Yeni datang menghampiri. Sama-sama tak menduga bahwa kita akan berjumpa. Lama jatuh cinta Karena selalu berdua. semua yang terjadi takdirnya ilahi. Jikalau memang jodoh tak perlu dicari. Semenjak bersamamu tenteram hidupku, bagiku hanya kamu tumpuan hidupku. Ini pertemuan. Nggih monggo masuk penggemar Paroman monggo. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata membahayakan. Karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan Jadi kenyataan. kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Podo leres. Ya. Rindu yang selama ini masih menurun. Gair diterpa cinta dalam senandung. Asik. Cinta yang selama ini masih Murah sudah penuh dengan kemesraan. tak ingin lagi berpisah. Sekali berpisah, Tak ingin lagi merana. cukup sekali berada. Pada laras lagi. Pertemuan yang kuimpikan jadi kenyataan. Pertemuan yang kuimpikan ternyata bukan khayalan. Karena perpisahan kini telah terobati.
kembalilah matur nuwun Cak Alwi. Nggih, monggo langsung. Sepindah malih kula aturaken niki woro-woro saben Pak Dalang Roman hadir, Pak Dalang Roman tampil niki ngasih kenang-kenangan, ngasih hadiah dumateng penggemar sedaya ingkang sampun rawuh. Sarapetipun mudah dengan syarat menulis nama dan alamat Anda dikumpulkan di kartu ini untuk nanti di acara goro-goro diundi. Monggo ingkang dereng nyerat nami alamat monggo diserat mangke dikumpulkan wonten kardus. Monggo. Kerinduan. Monggo ingkang wonten Jawi saged masuk wonten terop nggih. Bapak wonten kursine dipersilahkan kali Bapak Budi Prasetyo. Keliru balik. Bapak Prasetyo Budi, maaf. Loh, iya kan? Bener kan? Ya. Maaf, salah. Monggo maju merapat ya. Orkes. Sejak pergi yang
Matur sembah nuwun. Nggih wonten panyuwunan. Gending niku nggih. Apa Mbak Lia? Podang kuning, mandape? Kembang rawi. Monggo ingkang sampun nyuwun gending, podang kuning, mandape. Kembang rawi. Kembang rawi. Dipun aturaken ingkang wonten Jawi monggo melebet kewawon. Monggo Bapak saged sampun merapat. diberaken kalian Bapak Prasetyo Budi. Nggih. Monggo. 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 Saking penggemar, Nggih. monggo. Sinambi ngerantos Mbak Lilin Herlina nggih. Nggih. Nah, Mangke semakin merapat semakin lebih dekat dapat gambarnya nanti ya. wonten bintang tamunipun Wah. Pak Lilin Herlina. Nggih, monggo. Kula nggih Lilin. Lilin Damar Rublik. Jaga. Oke, selamat datang para tamu undangan. Nggih. Monggo. Momene Monggo, wonten sampun. panyuwunan lain saking para tamu iku para Tamu biyodo. biyodo, monggo. Nggih. Ingkang kersake gending dangdut campur sari, monggo. Nggih. Oke, diucapkan selamat malam yang sedang menyaksikan secara live layar lebar keluarga besar dari Gamping Bapak RT Soekarto. Terima kasih sudah menyaksikan secara live. Nggih, monggo. Sudah ready Om Joko? Sudah? Podang kuning. Kembang rawi. Podo laras. Ayo gombong-gombong. Ada Cadaya Cello. Fandi Audio. Isu awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran tak goleki sing tak sayang. Mobang miderang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kang nyayang. Keyang tak sawang mencelok ning abang. Keganjangan tarinde saka kagawan. Sering ngoceh dheweke ngalih besok. Elang kae tak suwun mbok aja ngeceh. Podang kuning agawe pikirku kuning. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Bunga yang kelakonan di omahe. Yo, ora gampang atiku kegiwang liyan. Si podang andudo tati kebranan. Orang ngendok hatiku tak saya gatra. Tak seranani sun pikat pulut tepen. Podo laras ki dalang roman. Aja lali glampang bareng yo. Ayo Bapak, goyang sini. Ceritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane loko cecil sak bendinane. Saya suwe sak cecer nyekel
Seri. Oh, Rondo Banyuwangi. Nah, iyalah. Kembali. Pokoknya gak ada Pak Seri Rondo ini gak Ayo, maka Pak Seri. Ya, maka katuran sepindah balik juga ngerawo bintang tamu kita Jeng Liling Herlina sudah rawuh. Oke, nanti tepat jam 10 untuk Liling Herlina bisa menggoyang panggung Pak Jolaras. Oh ini. Monggo. Pak Seri, laguin apa? Rondo Banyuwangi. Podo laras. Matur sembah nuwun Bapak Saeri. Napa malih ingkang sampun mlebet? Request ingkang sampun mlebet Mbak Denis. Dereng enten monggo. Bapak Neokleng. Katuran monggo ngangge gending ugi ngangge dangdut monggo Pak Okleng. Napa? Kawin kontrak. Kawin kontrak. Mbak Yeni di bawah. Ibu. Kawin kontrak tambal ban Mas Belang. Kawin kontrak tambal ban. Monggo silakan masuk. Podo laras lho iki. Mampet Pramono. Yo.
Situ Sik bolang. Kok kayak ketok kajiin kasih aku. Lah, ya to ket mang tak pendelengi, Ji, Kaji. Gak noleh belas sih lho. Bah. Ayo, ndang munggah, Ji. Ayo. Dah yo, kayak kajiin kasih kemang temen gak nyawer taji. Bangetan Ji, Kaji. Apa itu, Mang? Jemblem sih. Sorry. Ayo, Ji. Mas Geri. Podo laras lagi. Drama digoyang. Ayolah. Aku penasaran Apa Mas? apa ya bener kowe dodolan jajan. Nyawang kowe sing bakul jajan, pasti wae jajanmu yo penak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas, tapi mangkari siji jenenge Jemblong. Jemblongku, jemblome super. Ayo Ji, tak emane man, Mas nyawang padha ngiler. Jemblongku super. Jemblongku super. Nyanyi, ayo. Ngiler. Terima kasih kasihku, masalah. Podo laras lho iki. Asik. Sandungakno semakin menyala ya. Terima kasih. Terima kasih Kak Cinta. Halo. Ayo. Matur suwun. Mau laras. Yo. Saikine aku kepikiran, Ah. bisa ngicipi jemblemu. Anget-anget ku tekan hubungan, bisa tak pangan masa gurunge turu. Kaya wong sing mung telung bulan, aku iki wis ngidam jemblemu. Manis ya. Saumpama kudu tuku larang, gak duwe duit wong doleh bon-bonan. Enak ya? Jam jemblemu Jemblong sing endi Mas? jemblem sing kuwi Sing kuwi ngendi? mosok ora ngerti deh. Pancen ora ngerti. Moyo aja bingungi. Yo jemblem sing mbok embol kuwi, aku ngidam jemblem kuwi. Jemblong sing endi Mas?
tambal ban gerejekan Mas Bolang. Tambal ban itu. Nggih sing wonten tasik wonten nang parkiran monggo masuk mawon Bapak. Masih banyak kursi yang kosong. Boleh ya. Masya Allah rezeki ini Bapak Budi Prasetyo Budi banyak sekali ya. Tamu nih gak letket muang. Yang nonton juga banyak. Kerdus, turut tembok lho. Mosok kalah weh, cacus. Sipun. Gerejekan Mas. Gerejekan Mas Bolang gerejekan. Sabar. Ya Allah Cak Pali, ya Allah tambah gantengnya Cak Pali masalah. Nyot dikit nyot. Gerak sekang Banyuwangi
atine jajakan orangnya golek jodoh mas kanggo selawas yen tak kira padha wae dudu kulit sing ketut dilebokake sing dadi atine jajakan orane golek jodoh mas kanggo salawase ireng putih apa to bedane saya mengko yen wis dadi bojone bungalan susah padha dirasake kutu hati marang keluargane ya apa ora ya apa ora ya apa ora rasakno dhewe ya apa ora ya apa ora ya apa ora rasakno dhewe. Gendok cahayu jenengmu sopo Sliramu bendo woro sembodro Lelang ono aku ngemis tresno Wong ayu klopo golek janono Nami kula mas mesti kelaran sampun kamu ditinggal wong lanang kula niki serondo katungan pun pisahan nanging dereng pegatan yo kebangetan do bojomu kowe duwe bojo ora tau diuli nadyan si rondo rondo gantungan cak nokleng aku saku ngeteni kowe pisan Witing tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno aku aja mbok tinggali lunga aku trimo sego jagung lawuh sambel telo. Capek gunung dereng Dek Ucil. Nggih. Sampai apa? Capek gunung Ora musik napa ngono. gending Bapak? Ikan di capek gunung mau. Bapak musik napa gending? Gending, gending. Capek gunung. Gending, gending. Gending nggih. Oke. Capek gunung ora muno. Padha laras Mohon
ngendi jareng wis menang keturutan sing dikenang piyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadongi seka jagong yen mendong tak silih capek gonong sokor bisa nyawang gunung desa dadi reca tempe ora ilang gone padha lara nalikane aku mati prastya panyuwunku moga bisa dadi keluarga ning eloke nggonku tresno ora musik. Ayo Mas Bolang.
Mbok menawa wonten sing supe dielingkan nggih. Nek mboten eling berarti dari nyawere. Nggih, Mbak Dita. Niki wonten pengumuman. Ingkang gadah sepeda motor Supra, nggih, sing diparkir wonten mriku dengan nopol S2249 dipindahkan, nggih. Monggo, ingkang gadah sepeda Supra ingkang diparkir wonten ngajeng, nggih. Dengan nopol S2249 tolong bisa dipindahkan, matur suwun. Niki lho kontake. Pada wong-wong maksudnya. Ya. Pak Suter, becak kendel. Lho nek kasih itu lo gak moron jane kok. Matur suwun. Passwordnya Pak Suter, becak kendel. Bulan yang kau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya curakan, karena tingkah sakiti. Pakar lo ya anggaplah saja diriku selalu dalam keresahan. Ayo oh Delaras ya
Ojo laras lho iki. Iya. Enak tenang. Ayo sawer terus Mbak Tita. Ganggu alasan kulite ijo. Sing digagas wis duwe bojo. Mula ada semut durung arondo ojo direbut. Supane lepatin yang pola tebati kawin nekat ning ati ora bakal loro kanthi Pak Suwandi goyang dong sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng lakoni Jambu alas sedih manis rasane. Kadian bilang Ayo bos. sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno. Lelongso rasane ati. Yen aku takon ora melu duweni. Oke, lagunya apa? nggih kandas rumiyin Mas monggo Mantun kandas. Blitar. Slendang Sutro Kuning. Caping Gunung. Terakhir nggih. Mergi mantun iki wayahe Mbak Lilin Herlina nggih ya. Antuk waktu. Pak Joyo monggo nae Pak Joyo. Ayo Pak Joyo. Mosok kalah mbek putune Pak Joyo. Ayo Pak Joyo lho, pengker putune ya. bila tiada mendalam cinta dan kerinduan takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu berikan padaku, takkan ku ingkari janji. Selamat dihitan untuk Arya Nizam Prasetyo. Boleh goyang di sini? Yo. kian menderas akhir sebuah cerita kini kau telah berdua itu kenyataannya Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Bodoh laras. Model laras lagi. Jangan play. aku sayang kamu aku cinta kamu sampai mati aku rindu kamu Alasan kami lah. lama ku cari dirimu kasih. Dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang terjadi. Kekasih yang paling ku cintai ini
kono. Sampe ngene musik. Mas Haji kok gopo ae to Mas Haji. Mama tanggapan Mas Haji. Oh nggih, capek nggonong spesial kagem Pak Joyo. Halah. Pak Joyo iki gak munggah-munggah ki nyapa to cantengen apa piye to Pak Joyo? Ayo to Pak Joyo. Angel rek. Selendang Sutro Kuning terakhir gini nggih. Sak mangton iki persiapan Mbak Lilin Herlina.
Laras. Benger. Nggih diaturaken matur sembahun kagem sedaya penggemar Podo Laras sampun yang goyong Podo Laras pada pementasan bulan besar ini ya. Sampai bertemu pada bulan 7 Suno tanggal 5. 5 Selendang sutra kuning pada mata sing diwenehake nalika perpisahan kowe janji ora nglekake wis nek setan aku tansah mikirake kowe atiku sumelang ning kono kowe kepiye kabare yen elek kowe aku nyandeng selendang sutra kuning mung sing tak puji muga sliramu enggak bali yen rino lan mati kowe mung sadra impi yen to aku loro selendang sutra kuning dadi tombo matur suwun